Ayo, men orang ngantuk. Tak ombe kopi ini. Sing separo tak rawuh. Turahane gebyur ki kancane. Danco. Danco. Asu. Jamu temu ireng bojo lemu ning ati seneng. nah Tak golek-golek nih. bojo apa ki jamu temu lawak Bojo lemu ning awak penak. jamu cabe puyang Bojo mati nyelot sayang. jamu beras kencur Bojo lemu ngentekno kasur. kajian pakaian nggih Pak kajian pakaian Nggih. niki pinten Oh niku 75, Pak. lah sing niki pinten Oh, niku 80, Pak. lah sing niki Oh, niku pokoke ngeten lho, Pak. Niki sedoyo niku. Apa nek wong tuku ndute karo sikil. lah ya ora apa-apa bebas pembeli adalah raja Raja ya raja tapi ora karo sikil ngono kuwi koe. wong kok iso level 2 3 yuk Garuda Pancasila, ure aku lawan dukungmu, ure Terus. patriot proklamasi, setia berkorban untukmu, tek Pancasila dasar negara, tek rakyat adil makmur sentosa, pribang satu. Terus, Ayo Rampung. maju mundur. kok peribange barang nganggo iki lho Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Pilkades tahun 2018 nanti, pilihlah saya, cobloslah saya sebagai Kepala Desa Jambangan Candi Sidoarjo. Percayalah, saya akan mensejahterakan rakyat Jambangan. Warga miskin akan saya kasih rumah satu-satu. Dan seluruh warga Jambangan saya berikan uang 1 juta rupiah per rumah. Masih san ledeh.